Ayo ndang kok. Walah, wis montar gede dhewe. Jantenan. Yo. Nggih. Nih, terminal Karangpenden. Ini dulu saya tuh nemu map tahun 1934. Ternyata itu dulu Karangpenden ini belok ke kanan sini. Sini apa sana ya? Belok kanan lewat jalan yang lawas. Tapi yo sok nek enek wayahe tak bayake videone. Mas hujan. Nah. Cie di aspal. Ada kecelakaan. Sijine mlebu rono to? Ora to. Sijine mlebu rono final destination iki. Ya mlebu dicor. Saya ngenteni pabrikan sik.
perdana.